Tukang blandong. Wah, tukang blandong sing resik ya nek. Yang Sekolah apa-apa? pun lulus Tahun niki niki wis kerja. sampun Neng ndi? ten omah Lho lah kerja apa kok nang omah? ngarit. Oh ya. Ya wis ning arit aku gak genah nene aku. Gak genahne. Rodok tengah Dit. Nah, rodok tengah. Nah, ngene rodok tengah. Mundur sithik ngadepe rene, ngadepe dilapi sik, dilapi ben gak kileng-kileng. Kowe iki glowing kok kileng-kileng piye to? Di pacar burung? Dereng. Hah? Dereng. Wes warung. Wes. Asli? Wes. Loh, kok iya nek percaya gelem? malah. Kowe ora percaya piye? apa to? Hah, adit pacar ora percaya. Loh aku lho sapa sing ora percaya? Percaya. Nek ora yakin. Riri iki arep jebak aku iki kok iso. Percaya nek